Pak mode Lamongan Jawa Timur Suwida Luren Karek Lembur. Oke, ugi Mas Omek yang punya Malaysia. Selamat malam ya, Mas Omek dari Malaysia. Juga Mas Tejo di Kabupaten London. Juga selamat malam Mas penonton live streaming saking bangsa kita mengati Gresik. Aduh jenok gondelane ati tegane nyulayani janji mosa hidup semati Abu Muti among ono ing lati rasa cintamu sudah pergi. ora Mas Kenapa? Tak menghiraukan aku lagi. tak hiraukan kok Dudeno gondelane ati tegane nyulayani Dukang majane aku tresno lilakno aku lunga Adem-ademan aja lunga. ati gak kuat nandang rasa Gak kuat diparo cintamu sudah gak beneran Trip aku cuma buat mainan Dukang mas jane aku tresno lilakno aku lunga Tento iki dudu mondolan oh ya kabeh mau amarga kahanan ala katir sing ketok aja amung kesadaran amogi Allah bareng kesempatan mau ngadep hatiku ben aku ra melayu dan tanggung jawabmu mas Oke hanya palsu Adeno aku cinta beneran oh ya pastikan ku buktikan aku butuh bukti ya Mas mas Bapak ibuku akan datang melamar jika sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan akan walau walau di di akhir akhir zaman tutu waktu sing waktu kambang kali ono ing pikir kon pikir lagi ketemu aku kok langsung nafsir Abu Musir kalincutan kaya kelangan pikir wit kelopo kuwi arane keluku Abu Muku. disikari tak murut dadi pitu Yo, tak aku. sak bendina isun gak bisa turu mas
mas Gitu deh. kangen diko ngomong ora kawaku Arang-arang bakar gedang aku geni kondi yuni sampai kering awakku iki mikire oh ya gedang raja sak tunduk digawa nang bangsa timbang urung ayo golek sing liya kodong sawiti urip karo kelaku ati iki estu yo mok kanggo riko mas gedang ijo sak tundut diperedeling yen ora percaya belandondo iki aduh waktu yang cilik arane piser ya mas waktu kambang kali ono ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kali jutan kaya kelangan pikir wit kalopo kuwi arane keluku disikari diporondot pipitu sakendina isun rapi turu kangen diko ngomong ora kawaktu arang-arang bakar gedeng aku geni sampai guru awakku terus mikiri oh ya gedang raja satu dun karep papat timbang urung malah digawa minggat